Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bimadatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid-dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'atu lan utawi maqalah kang kaping 4 wa 30 lan 30 iku an ba'dil hukama'i saking sebagian hukama ahli hikmah sanjange manis tabola bisyahawati fala budda lahu minan nisa'i ay min tanawulin nisa'i. Man utawi sapa wonge istabola niku ketungkul. Tungkul iki apa jenenge, Mas? Tersibukkan, Pak. Nah ya sibuk ngono ya. Sapa man? Hah? Istighfar. Bisahawati kelawan pira-pira. Empo. Terpacul. Oh, enak ya. Bisahawati kelawan pira-pira syahwat pala buddha moko ora kena ora. Iku maujud lahu katuiman minan nisa'i saking wedok. Kudu rabi. Nah, nek wis ketungkul syahwat kudu rabi. Ae maksude min talawulin nisa'i tanawul niku konsumsi. Oh piye? Piye iki maksude? Ya maksudnya ya nggasak ngono, Mas. Konsumsi wong wedok. Heeh, ya carane kan beda konsumsi mbako. Sing genah pi maknane iki. Merkoleh. Ning kene merkoleh aku gak paham merkoleh. Tanawul iku yang konsumsi. Tanawulil futur mengkonsumsi. Nah, iki gak apa-apa ya, kan gak kudu badokan ya. Memperoleh. Maksudnya iku ya ndang rabi ngono maksudnya wis. Wa man istagholan utawi sapa wonge pokoke nek wong sibuk karo syahwate niku mesti wong wedok wis kudu. Jawabane opo jen? Apa nih? Sito. Pasti ngono lho Mas. Wong sing ketungkul karo syahwat iku maksudnya tersibukkan dengan urusan syahwat, berarti dhek mesti urusane karo wong wedok. No. Ngono wis. Tapi wa man istaghala bi jam'il mal yang sapa wonge. Ki wong lanang lan. Yo kak lanang tok. Oh iya nek nisa ngono. Nang wedok kaya jarang, Mas. Duwe. Paman istagholan utawi sapa wong istagholan niku sibuk sapa man bijam ilmali kelawan ngumpulno harta. Fala buddha mongko mesti iku maujud lahu kadhiman minal harami saking barang haram. Ae maksude pasti dia akan ada kemungkinan minal wuku'i saking kecebur fil harami teng barang haram. Wa man istaghala sebaliknya, gak papat ya. Wa man istaghalan utawi sapa wong istaghala iku ketungkul atau sibuk sapa man bimanafiil muslimin kelawan memberi manfaat kepada orang Islam fala buddha moko mesti iku maujud kadhiman lahu kadhiman minal mudarati saking mudaroh melasi. Nek mano asline ya daro niku ngenali, daro yadri adro mudaroh iki sing dianu Habib Hanif mudaroh ndawir Mas. Ndawir keliling. Ayo maksudnya min mula tofatihim mesti mula tofatihim bersikap asih nang wong muslimin melalui bil qauli melalui ucapan wal fi'li lan tindakan. Awaman utawi sapa wong istawala iku sibuk sapa man bil ibadati kelawan ibadah fala buddha moko mesti iku maujud lahu kadhiman mesti minal ilmi kudu golek ilmu. Wong sing sibuke ibadah ya kudu ana ilmune. Id krana latasihu mboten sah al ibadatu apa ibadah illa kejaba bil ilmi kelawan ilmu atau pengetahuan bi kaifiyatiha kelawan tata carane ibadah. Ya sunae keterangane apa? Mbuh. Hai. Asli. Ngono ae wis. Gak ro ketangane mang iku wis. Wal maqalatul khamisatu wa thalathun. Apa? Kok pala Buddha tapi yo? Mesti artinya. Mesti kan gak harus kudu. Itu, Pak. Mesti, Pak. Mesti yo pasti ngono maksudnya. Nah, mesti hubungannya ngono. Nyapa kok nggih pala Buddha gak PPLG? Ya mbuh Mas, aku tak durung takon nang Batul Hukamae. Padahal la Buddha sampai ya jibu kan meh Padha. padha. Kok gak nganggo kutiba ae. Nah, menisan ya, kok kutiba alaikumusiyam. Sapa sing ngomong poso diwajibno? Ditulis ngomongnya.
Quran lho kuwi. Kacau. Golek ono ning kamus wis kutiba rak ditulis artine. Jeneng ngomongnya. Ngengkel yo mpo. Poso ora. Ditulis. Awakmu iki poso ditulis atas kalian kaya dene ditulis mbek wong-wong biyen ngono lho maksude. Ning kon poso iku sapa? Jeneng ngomongnya. Ngono ae sing diceluk ya ayyuhalladzina amanu. Lah awakmu iman apa ora? Aja GR apa.